wantu kudu lumaku kersane Bapak Lurah kang sarta panitia ngresake adiku wedok Dik Lintang Kairo supaya ikut menghibur bersih desa Sumberjo pada malam hari ini. Wah ya, dibalik pelok. Iya. Dik Lintang Kairo supaya kon ngadeg luwih dhisik. Disepoti yo mecah sepining swasana. Disepoti aja dipleroki irama seger. Oh ya. Mangga Dik Lintang Kairo katuran jumeneng wonten ing sasana budaya. Aja dipleroki. Ras. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran Bakoke dari ing jaman Sekali lagi masanya ing bakoka iku budaya budaya atur nuwun. Wilujeng dalu Dik Lintang Kairo. Nggih, wilujeng dalu ugi Mas Dalang. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah kabare sehat, Nduk. Alhamdulillah, dangu mboten kepanggih nggih, Mas. Nggih, lama tidak jumpa. Kabare Dik Lintang sehat to, Dik? Alhamdulillah juga sehat. Nggih. Kamu kangen kalih kru Astabrata. Iya, nggih, Mas. Aku ki kelingan Dik Lintang. Aku ki kelingan zaman sampeyan pertama-tama ikut nyinden karo Mas Akbar. Biyen jek cilik banget sak benik tek ngono kae. Dan sak benik ora ketok disawang ngoten niku. Nggih. Saiki saya gedhe, saiki saya dewasa. Kelas pinten, Nduk? Alhamdulillah sak menika kelas tunggal SMA. Wes, kelas setunggal SMA. Nggih. Nggih, bimbinganipun rencang-rencang Astabrata. Alhamdulillah matur nembah nuwun sanget kula, Mas. Aja lali njaluk bimbingan ning aku, Nduk. Walah, mila to, Mas. Sinden tak gelem njaluk bimbingan ning aku iki biasane wah dadi no. Dadi apa? Dadi cangkem. Nggih, alhamdulillah sak menika sowan dateng Sumberjo. Desa Sumberjo nggih, Sanan Kulon Kota Blitar. Salam-salam dhisik, Dik. Nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu sedaya sedanten, bapak-bapak, ibu-ibu yang cantik-cantik nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Alhamdulillah wau sonten sampun mirengaken pengajian nggih. Nggih, pengajian. Nggih. Saking Ibu Ustazah Karisma. Ibu Ajah. Alhamdulillah. Saya sangat kula mirengne, Mas. Nggih, ndungane napa, Dik? Kagem warga Desa Sumberjo sing menika dalu sakmangke ngadani adicara bersih desa utawa nyadran. Bersih desa. Nggih, semoga kedepannya Desa Sumberjo semakin maju, semakin jaya menjadi desa yang lestari. Amin. Guyub rukun, berkah limpah roh jinawi. Alah, nggih.
Ngaten iki sampean iki sesuk ngono iki ya sekolah, Dik. Sekolah, Mas. Nggih. Bengi nyinden esuk sekolah. Ngaten niku napa teng sekolah ora ngantuk? Ya ngantuk turune ngisor meja ngono kuwi lho. Oh iya. Dadi wis pancen diniati ngabdi ning seni budaya dadi sinden ya, Dik. Nggih. Sing penting pendidikane aja keri. Nggih, mboten, Mas. Mas Akbar biyen yo ngono. Pripun? Bengi ndalang esuke, ya toh. Esuke turu. Esuke ya sekolah. Senajan ngantuk kaya ngapa ning pendidikan itu prioritas. Nggih, ilmu kuwi ora iso entek ning bondo iso entek. Ya, betul sekali nggih. Jurusan apa? SMA, IPA utawa IPS? IPA. IPA. Nggih. Ilmu pengetahuan alam. Nggih. Besok rencana setelah lulus SMA apa ya kuliah, Dik? Kuliah, Mas, insyaallah nggih. Nek cita-cita sementara kuliah ning ndi? Pengene gambaran walaupun kelas 1 mesti wis punya gambaran aku kuliah ning kene. Nggih. Di mana ya, Mas? Tebak sik. Nek sinden ya mesti nebakku ning isi Solo. Isi Solo, boleh. Teng Jogja, Mas, insyaallah. Semoga nggih. Kok adoh men to Jogja, Solo enek kok Jogja. Lah pengene teng mriko. Oh iya, ning TikTok kowe jarimu anu. Napa? Gandeng jalan Yogya. Ora apa-apa, cah eneme ora apa-apa. Ora apa-apa. Biarkan netizen berkata apa, sing penting terus mengabdi di seni dan budaya. Nggih, amin amin. Tetap menguri-nguri budaya Jawa nggih, Mas. Pacaran enggak apa-apa, sing penting pacaran yang positif. Wah, begitu ya? Nggih. Kayak Mas Akbar iki pacarannya sangat positif. Wah, positif ya. Biyen nek saiki ora pacaran. Saiki. Ora. Fokus ya, Mas ya. Fokus. Ayo, Dek, guyon karo nembang. Iki permintaane Bapak Lurah aku kepengin. Oh nggih, diucapkan sugeng dalu kagem Bapak Lurah ingkang pundi? Bapak Lurah. Oh nggih, sugeng dalu Bapak. Oh ala wau sampun pinanggih kula teng wingking lho, Mas. Anggen no. Tapi dereng disangoni lho, Mas. Wah, yo engko. Kabeh wis disembadani disumbutke. Nggih. Iki pilihan permintaan saka Bapak Lurah. Ning sampean bawa sik ya. Nggih. Ana podang kuning, ana karangkates, lali janjine kembang rawe apa caping gunung. Monggo dipilih sik. Ayo sing mbok bawani sik apa? Apa? Podang kuning mawon? Podang kuning boleh. Heeh, dibawani. Nggih, khusus kagem Bapak Lurah nggih, Bapak. Kersane mboten ngantuk lho nggih. Podang kuning bawani yen ora kleru Asmarandana. Asmarandana. Nggih. Yuk. Nadian wujud temong paksi juga setuju, Dek, nek besok kuliahmu ning isi Jogja aja ning isi Solo. Pripun, Kang Mas? Yo ning isi Jogja wae aja ning isi Solo. Oh nggih, amin. Nek ning isi Solo iku dipangan karo luwak-luwak. Karo luwak-luwak iki. Aku iso ngomong ngene iki mergo Masmu Akbar iki biyen yo mantan luwak. Takem aja. Guyu aja. Lanjut. Golek isi
Goleki si podang jenar. Jenar niku napa, Dik? Kuning. Jenar niku kuning niku basa Kuning. Kawi. Nek wilis ki apa? Werna apa? Napa? Hijau, Wilis, sanes? heeh, wilis ijo kuwi basa Kawi, basa. Kawi. Nek ijo kuwi wilis, nek kuning kuwi jenar. Jenar. Diwarai. Lah ijo karo kuning. Hah? Ijo karo kuning. Wilis jenar. Iya. Terus Iba bunga hing atiku nyanding bisa dadi Asmarandana podang kuning sampun katur. Wau bidal mriki kalih sinten Dik Lintang? Kalih ayah kalian ibu. Oh, ayah kalian. Nggih. Sok nek wis rada gedhe kuliah, sok ben ora ngrepotke bapak ibu ki budal dhewe. Oh. Kok sendiri? Ya sendiri, maksudnya belajar mandiri. Wah, nggih. Apa diterne salah satu penabuhku ya kena. Mergo salah satu penabuhku ki ada yang memfavoritkan Dik Lintang Kairo. Wah, sinten? Sinten Mas, sinten? Ya itu adalah ayahe Wara. Sing nabuh saron niku jan favorit kali jenengan. Waduh. Pokoke kacek siteng nek ora Dik Lintang ora. Mula tak aturne lagune langgam podang Kuning. podang kuning. Ayo Nggih. hiburen podange Mas Tiar. Mas Tiar, Mas Tiar. Yo buka celuk langgam dhisik. Heeh. Mangga ayo Dik Lintang podang kuning minangkani pamundhutipun Bapak Sunari Bapak Kepala Desa. Ya yuk dados. Iso awan ning omah wis ora kerasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubang miterang nggonku goleki ora krasa iso awan nganti bengi Iman yen nganti liya kang nyayang
Lintang. Nggih. Mbok menawi karenan ing penggalih Bapak Kepala Desa katuran minggah wonten ing pepanggungan. Oh, nggih, Boten Bapak. ketang nggih sepatah dua patah kata. Sepatah dua patah. Komentar bagaimana pagelaran wayang kulit pada malam hari ini, ngono. Nggih, monggo katuran minggah datang pepanggungan Bapak Lurah. Bapak Kepala Desa. Kepala Desa. Pak nggih. Sunari, semoga wawan pangandikan mumpung niki diabadikan lewat live streaming Bapak. Nggih, monggo. Kula aturi minggah wonten ing sasana budaya Bapak ngaturaken sepatah dua patah kata nyuwun dawuhipun. Duduk, monggo. Nggih, sugeng dalu Bapak Kepala Desa. Ya sugeng dalu, Nggih. Nduk Lintang. Nggih. Niki kalih sinten lho? Kula? Ayah Ibu. Nggih, kalih Bapak. Teng pundi ayah Ibu? Dalam Mboten mlebet. Ayah Ibu. ayah ibu datang wingking Oh, gitu. Bapak. Wilujeng dalu Pak Lurah. Nggih, sugeng dalu. Nah, pripun nyuwun dawuh, nyuwun sepatah dua patah kata. Kados pundi komentaripun pagelaran wayang kulit pada malam hari Nggih, ini. kesan dan pesannya Nggih, Bapak. nyuwun ngapunten. Nggih, terkait kalian pagelaran wayang kulit Ki Dalang Akbar. Apa? Akbar Syah Alam. Saalam Nggih. kalian Nduk Lintang Kairo. Nggih. Dan kampun memangnya banyak niki kehendak masyarakat termasuk kaum ibu Oh, ngaten nggih, nggih. pengen koyok nopo toh daripada namung liwat nopo kuwi jenenge HP, YouTube YouTube, apa? YouTube, nggih. Tuh. Kan penasaran Penasaran daripada penasaran ditekake. das kula sowan teng jenengan kali Alhamdulillah. Nduk Kairo kan Nggih, ngoten awale matur ngoten sembah niku nuwun, Bapak. dados kawula Tahma Perintah Desa namung nuruti kehendake utamane kaum ibu. Lah kinten-kinten cocok napa boten, Pak? Nggih. Yo, piye to? Yo jenenge diundang rene ora cocok nggih. Yo Tahun kudu ngarep cocok. dalange mboten ganti, setuju napa boten? Bangga setuju. Nah, setuju. Bangga Suara rakyat, setuju. suara Tuhan, Pak. Iya. Nggih. Bangga Nek setuju. tahun ngarep wayangan dalange kok mboten kula, nek celorot ijo kan kulon kula mboten melu-melu. Oh, siap. Siap. Wong Tak, mikul suket Mas Dek. tak jori abang. Neng mesti menang abang. Ah, iya, nggih, nggih. Nggih, nyuwun ngapunten. Nggih, wonten Niki dawuh malih. niki wau pesan saking Bapak Sutoyo. Oh, nggih. Nggih. Niku wonten iki kudu cantumne pengen gending napa niku jenenge Blitar Malang. Blitar Malang napa niku? Berarti Karangkates. Oh. Wah. Kanton nyebut Karangkates lho, Pak. Karangkates. Aku lek mikir tak rewangi jariku tak wolak-walik. Ya ampun, panjen kula niku kalih seni niku panjen kula demen. Nggih, Ning nggih. sayange kula wegah belajar. Oh, nggih, nggih. Tapi seneng. Nggih. Seneng, nggih. Seneng gelem nanggap niku pun jos. Nggih. Senenge kliwat bendak taun nggih nanggap. Nggih, lakoni kok Bapak. Lagune Blitar Malang. Nggih, Blitar apa Malang. itu Karangkates. Nggih. Walah, aduh. Nggih. Bisa, Dik. Nggih. Nggih. Di sini dulu ya, Bapak, kalih ngancani Dik Siap, Lintang. nggih, nggih. Oh, Nggih, niku Dik nggih Lintang. bare niki kula nggih tak nyanyi. Oh, siap. Wah, nggih. Siap. Saged napa mboten niki panjake? Napa-napa? Lagu gendinge meneng. Apa kok? Meneng yo rasa ditabuh kok, Pak. Monggo, Dik, Kairo, monggo di Karangkates. Karangkates. Nggih, monggo Karangkates. Langgam ya. Dilanggamnya dulu. Mangga. Mangke joget nggih Bapak nggih. Oh, joget. Nah, nggih siap. Tendangane gonggomino, tayub tulung aku. Oke, nggih ayo. Yuk. Mangga. Karangkates dados Dik Lintang Kairo bersama Asta Pratama. Yuk.
Kinclong kinclong banyu ning gugah kenangan saben liwat tumuju ing asperang wetan Jokete Mas. terus tumetes atiku teratapan longga cicit sona halus halus rek manik koran lawas pinongko kasure catur netra nglaras kambang asmara sumilire angin bukan rasa mbok iya eling karang kates ning saiki kowe ora ngrewes karang kates ninggal tresna aku kowe nate sumpah prasetya ilang mas pra saiki ana ning kene tanpa pamit tekan yo layani janji swara ati mong tansah tak enteni karang kates ninggal tresno kang sejati wayang karang kates bendungan wewengkon malang celong banyu ning gugah kenangan saben liwat pinuju ing asperang wetan loto metes atiku teratapan longga cicir son halus halus rek manik koran lawas pinongko dadi kasure catur netra
Nggih, kados pundi, Bapak? Iki tasik setunggal pundutan. Napa niku? Sisi deman. Oh, nggih sesideman. Sesideman. Dikancani. Nggih, monggo. Ya ampun, matur sembah nuwun sanget, Bapak. Sampun repot-repot, matur suwun. Mbak Renjel sesideman ya. Ya, jumeneng ngancani di lintang. Monggo, Mbak Renjel. Nggih. Nggih. Sampun, Bapak. Nggih, matur sembah nuwun sanget ya, Bapak. Lancar rezekinipun, nggih. Matur sembah nuwun nggih Bapak nggih. Ngatos-ngatos nggih Bapak. Ngatos-ngatos, Bapak. Anu Mbak Renjel, Nggih, ngancani di Mas lintang Akbar. ngaturaken niki menika langgam sesideman. Langgam sesideman. Menika nggih made in Blitar, karya Made in besar Blitar. Ki Haji Sukuron Suwondo. Nggih. Langganipun di teng sanan kulon mriki. Ya, sesideman langsung buka celuk mawon. Buka celuk nggih langsung gini Nggih, iki. langsung. Ya, coba kaya ngapa? Mangga Dik Lintang bersama Mbak Renjel. Ya. Yuk. Luweh becik patenono timbang bepisahan retyakan suwesya pari wangi semudono marang kula Liwat kincanging alismu tatandor angklandang rasaning atiku senadyan wasling serayo swaku aku isih mampu ngeladeni salahmu monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung tutuga ngrimu jiwa ragaku pakura kehormatan makro hubungan pinjo. Ugi menika wonten pamundutan kagem tamba lungkrah saking tim Wirawiri menika ngersakaken setunggal selendang biru angka kalih Gambang Suling nggih dipun pinangkani. Yuk dilanjut monggo. urip ana kutha gedhe kowe tatokane ngemasai sini kowe apa wae senatian sesideman mesti
konjo urip ana kutha gedhe gawe tak dipakai Dek Lintang dan Mbak Ranger. Matur lenggah sembah riyin. Sampun ngaturaken pamundutanipun Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah, Bapak Sunari. Iya, iki uga ana sing ngresake tamba kangen saking Bapak Libom Jaya Audio. Oh ngono. Iya, mengko dipinangkani ning luwih dhisik iki dijangkepi dhisik pamundutane saka pemerintah Desa Sumberjo ingkang dipun pandegani dening Bapak Sunari menika nggih ngersakaken wujudipun caping gunung. Iki kudu dibawani, kudu dijenglengke no. Oh ngono. Aku entak njaluk, sing jengleng ben kancaku sing gedhe dhuwur gagah pideksa godhek wok simbar jojo. Wah iya. Ya, adik tingkatku ana iki. Ya, Mas Victor, wah ya gagah gede dhuwur, gagah gede dhuwur. Aku kalah bagus lho, wah ya. Ben genjleng caping gunung. Ayo, Tor munggah panggung sik. Seramatno, Mas, seramatno. Ya, yo. Bunuh diri lho Tor. Masya Allah. Ana wong ngrusak ciduk. Kok tak siduk piye to, Mas? Selamat malam Mas Victor. Wilujeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah. Iki warga masyarakat kene ndelok jogetmu ki gumun. Kok gumun? Wong sak lemper jogete apik era. Kaya ngene kok lemper ya. Nggih, mboten jauh napa Mas Akbar? Ada permintaan dari Bapak Kepala Desa atau Pak Lurah. Nggih. Pun caping gunung. Dibawani sing jengleng sampeyan. Kula. Wah iya no. Jengleng sapa, Mas? Jengleng tak golekne musuh loro. Kowe nek siji ki ora entek. Loro. Ya oleh apa ya nyumbutne lehku jamu Mas dadi loro. Nyumbutnya apa? Lehku jamu. Lah. Tak golekne musuh ya. Golekne Mas. Mbak Dinku karo Mbak Pesek ngadeg bareng. Ya. Jadi iki ceritane Mas Victor duwe bojo loro. Loro. Iya. Bojone kudu sabar, eneke kuwi ya dipangan. Enak ya ora enak ya kuwi. Sepati Cok. Yuk, sepati. Heeh, ayo.
Kudu adil lho duwe bojo loro iki kudu adil. Kudu adil, Mas. Ayo disapa sik no bojone disapa sik ngono. Pas sing tuwa apa sing nom sik ya? Ayo sembarang. Wilujeng dalu Yayi. Alah, Ger. Sesitake. Piye, Mak? Wis ya. Iso piye mak yo? Piye sayangku? Wah. Lah kok buta ngono carane guyet jinerang. Karo bojone kudu kasih sayang. Kasih sayang. Kasih sayang nah, aku karo kowe kasih sayang kok. Kurang kasih sayang piye karo. Heh? Syukur mutar. Dek wingi tak sayang, dek kae tak sayang. Iki mau ya tak sayang. Kok jare kok kasih sayang sing ndi sing kurang, heh? Bongkok kowe. Yo ora ngono, maksude ngene lho, Yang. Piye? Awake dhewe iki nang kene iki Alah. bajan kaya nyunggi tremos. Aja mbok cengkiwing, kowe kaya nyengkiwing galon, ngerti apa ora? Iya. Yo umume iki lho, yo digandeng Iya, kok piye iya. dirayu. Digandeng. Lan Beh, lho rupane wae karo bokong padha lho jejer. rupane bokong. Raine kaya bokong. Mosok kok ngene gak. Mbak Denko, Mbak Sri. Nggih. Bawanana caping gunung. Nggih. Nanjakne bojomu kaya apa? Cek ampuh ora ndelok. Iya. Cilik ana ampuh ya. Cilik ana ampuh, petelak tandange. Aduh, Tandang. rambute dawa kaya ngene lho. Napa? Ya tandane apa ngono kuwi? Tandane yo wibawa. Oh wibawa. Oh ben wibawa. Oh gagah. Gagah ngene kok ora ngerti. Piye nek gagah? Tangane piye? Malah kaya kocan. Yo, sapa sik mangga? Sing nom sik. Oh sing nom. Jamune sing nom sik. Yo. Walah. Urung ta? Nyeruduk. Aku nek ngene iki kudu ae. Halah. Ayo Mbak Sri.